Ya kabari sik sadurunge. Ya piye? Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Ya wis rasa wae. Wis utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire wis semono. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati dening aku. Cacak kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa, ora sopan karo piyayi. Petro, sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja ming kowe mo. Kerubutan Sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangendamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Mikir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe, aku karo Gareng. Ya. Sikat, Tru. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan, ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong, tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Mangmeng kalbu. Bagus. Terus. Ya.
garing dasar kepara nyata awake ming sak biting maju ning peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna ayo ora gelem mulungke Semar Karangabang Karangedembel piye Karangabang Karangedembel wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu Geleleng ora kowe kok geleleng Reng ayo anak buahe Bruce Lee kok sapa anak buahe Bruce Lee Bruce Lee iki bakul apa Bruce bakul apa canek menangan aku nek wis ngamuk oh aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah ira kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Lek nantang kemunggahan kowe lek nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kewandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah jireh. Petruk wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karangkadembel. Ora minggat bumi angus Karangkadembel. Berarti arep ngerusak Karangkadembel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ra wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho.
Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nyo. Nyo pecahan, guys. Iki wis 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nyo pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nyo guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku sumpah nyo. Weh, tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nya wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyake nya. Nyake wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nya ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok piye? Nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi kok piye nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iya aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi piye nya? Mburi nya. Padange cah kendel isih. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Nek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal lho, wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Walah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Kowe kabari sik sadurunge. Yo piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes.
Utang loro rasah. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akene mung semono. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jeneng aku. Mati jeneng kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sih. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Wajung. Kurang pisan. Iya. Iya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana ngedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok kon ngerampok utawa kok ngrusak arang ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omongi. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki nek mangan wonge kelakoni ta omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang kadempel iki ora duwe salah ora diluput karo negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa klugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono.
Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune Dalem Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono Nggih. karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng buandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-isen ke? Pati yang ratu, gong Binathara kok nenggaran nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe. Laran mboten? Bebek adus. Dik Pate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dik Pate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara niku nembas kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Dik Pate? Bebek. Oh, manjan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isane. Kakang Duna pripun Dik Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak mental cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Dik Pate.
ing Semareka den prayitna semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak.